swedi mripit nyatu dicengkok-cengkokne jawane kok tansah anggegarit mana ingone Pak Prayit kemuan ingkang nandang woyo Ketaman asmara duh kusuma bilangan sama lahan kali mugi welas re ago wala Mas Prayit bosku nasib jos gandos mana apa lagi lagunya saben wancing godho ati ayo kaya sangat kalian keluarga kesenajaran campur sari menika campur sari ingkang kondang rasa kangen bos nyawiji mong sliramu Mas Hervita Sari Mahesa Taruna Maya budaya dan sliramu katon lemu gandos jos ning tresnaku ora bakal mlayu janji sumpah jroning kalbu mung sliramu wanita pepujanku ning saiki wis kasembadan bisa ambangun indah ing bebrayan sing disetya wis keturutan sandang pangan papan wis kecukupan Hervita Sari pepujanku matur nuwun wis ngancani aku mugi Gusti amberkahi bangun bebrayan nganti kaki lini monggo ingkang asa sampur katri jumeneng Kang jumeneng yo gowo sampur niate awake iki seneng-seneng hari kemerdekaan Republik Indonesia ping 80 sampure ndi kok nang joget lo ayo saben wancing godho ati mung sliramu Mas tak impi-impi rasa kangen wis nyawiji mung sliramu Mas Hervita Sari
Senadyan sliramu katon lemu ing tresnaku ora bakal mlayu janji sumpahun kalbu mung sliramu wanita bebujanku ning saiki bisa kasembadan bisa ambangun indah ing bebrayan sing disetya wis keturutan sandang pangan papan wis kecukupan Dervita sari bebujanku matur nuwun wis kancani aku mugi Gusti amberkahi bangun bebrayan kanthi kaki Matur nuwun. Mas Kirum janjes banget, jes gandos. Nggih. Ora-ora diwatang para sutresna pandemen jaranan campur sari Maisa Budaya. Konco-konco yang sudah menerima atau yang boleh hadiah anak-anak kecil-kecil di sebelahnya ya. Di sebelahnya barat. Jadi nanti sama Bapak Ketua atau Bapak Pak Miswan ya. Pak Miswan itu disuruh ke sampingnya, yaitu menerima hadiah-hadiah yang sudah disediakan tadi pagi atau kemarin, saya tidak tahu ya. Ya. Kepada Bapak